Gila gila tuh paling enak malahan. Sing iki, Pak. 5 kilo. Dah yo kaya godi yo. Wah. Dia. 5 kilo ya.6 kilo. Kayak sak bantal ya. Sak mon. Waduh aja lu ya. Kayak sak mono-mono. Lha sampe potel-potel lho. Tak kipat ning ngene dilalah paling ceklek ning jero. Wah. Iya. Ngene. Ndak. Wis mane kok bangga. Kok mentel tapi kok ndak lara tak ngene-ngene ngono metu. Jan kare sak ngene. Kuwi wis sampe iso metu. Atas. Lewi tukel ya. Cincin ini memang hantung ona nih, seperti ini. Ikan. Sampean lho ya. Kayak sing ngitan ki podo ya. Umurne turu amor kuwi. Suarane pengen kungkuk-kungkuk. Suarane kungkuk sampean. Kain kod. Mereka mau apa? Menjadi. Juara cukup. Kalau singgila nih ke Dide. Rong musim.